sing dadi kepalang. Yo. Aja keanggep aku klono tunggu sithik ora iso kembali karo papan ing papan kene aku ngembari kowe. Lawang Murtadza. Yo. Waspadake. Nganggo cara iki aku bisa anding anane Sekar Kemuning. Yo Sekar Kemuning aku sing teko sumanding ana ing sisihmu Sekar Merdeka! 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya ngene iki genti gilirane dhewe ya Dik Ran. Lah gene. Alhamdulillah penontone kaya jagung kurang urea. Kok iso? Siji nglumpuk ning kene, siji nglumpuk ning kono, siji ning kono. Ya ora apa-apa. Siji ning mburi kono. Iki asal apa wis alhamdulillah. Heeh. Senajan to iki wis yamene jam 2 lho. Wis jam 2. Lah ya isih ana sing ngancani iki wis alhamdulillah. Wong kono mungkin iki arep nyambut gawe untuk duit tok dadak dikancani iki lha apa? Mbok balik gak apa-apa, Mbah. Wah iki mending nek toprak ning nggonku malah ya. Yahmene iki sing nonton iki wong telu. Sapa ku? Ya sing nanggap, Terus tukang syuting, sing siji wong gendeng. ana wong gendeng kok melu nonton barang
Iki dalam rangka hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Nah, iki Loh, mula acara selawenan. Kok selawenan? Lagi tanggal piro? 24 wis selawe. Wis selawe wis Berarti jam gak loro. ora pitulasan ya. Bu iki 24-an. Iki selawenan. Selawenan. Sing penting semakin semoga dengan memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia, Dusun Mangunan Desa Karangsari nggih Pak nggih. Dusun Mangunan Desa Karangsari Kecamatan Brati Kabupaten Grobogan semakin maju, amin Allahumma. Amin. Lho, mula ana paribasan ya Dik Ran. Paribasane Ana paribasan, ana pembangunan. ana pembangunan Kok ana pembangunan to iki? Oh iki disane Mangunan. Mangunan nggih, Mangunan ya. Ana kentongan dikapake. ditutuk ping 3. Maksude Warga Mangunan pembangunannya semakin maju, amin Allahumma. amin. Lho, ana kentongan. Ana kentongan iki gak ana sing muni amin blas iki. Amin, lah ngono mbok didongakno melu amin lho, Pak. Wong urung lagi ana kentongan kok kon ngamini Lho dolanan. mau lho sing ndik mau. Amin. Ana kentongan ning tengah sawah. Warga Mangunan uripe berkah, amin Allahumma. Lho, isa kowe gawe parian ngono kuwi. Anggere pariane kecil lah. Piye ya? Pamati kalah parian karo aku kok. Ana kok mati trimo perkara parian. Piye? Ana panganan Heeh. di jangan semur. Apa, Dik? Muga-muga wong Mangunan kabeh diparingi panjang umur. Amin. Wah, iya dongane apik ya, Dik. Apik. Heeh. Kowe apa kentongan? Iya, iya. Terus ana neh. Ana panganan Heeh. dipangan yuyu. Apa, Dik? Wong Mangunan ayu-ayu, Dik. Ana wong ayu terus mripate mendelik nar kowe. Lho kuwi iki biyen nom-nomane ya wayu. Di Memang ngarep. iki sing nggawa jilbab putih. Lho, iki Kuwi ana biyen iki lagune ya ana. apa? Jilbab putih. Iki sing luar biasa. Onone acara ketoprak iki dalam rangka memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. 80 disponsori karo KSP Arta Maju Jaya. Lho, luar biasa wis diarani saka wis diomongke karo Mbak Tini ki mau Arta ki duit maju ki yo maju, Jaya ki terus. Dadi duwite ki mlaku terus. Jaya terus. Kowe ngerti sapa sing duwe? sapa? Loh. Sing duwe tekan kene dibayar kok ora roh. Lah ya sing duwe ada susu lho sapa? Ada susu suwe. Lah koper ki apa? Kok iso koper ki lho. Lah koperasi, koper ki lak ya wadah. Asi lak ya susu. Kuwi koper asi, wong iki koperasi. Oh, maksudnya Koperasi ki usaha simpan pinjam. Ngono lho. aku ini ana koperasi. Untuk mengembangkan usaha. Aku nang koperasi ku trauma ya. Lho kok iso trauma? Aku bendina iki uripku diuber karo koperasi simpan pinjam. Potonganmu bener. Ki sing kagungan koperasi KSP ki mau, KSP Arta Maju Jaya ki asmane Mas Mustofa. Leres napa mboten? Isih enom ta? Piantune kang pundi? Menika. Ki Mas Mustofa. Kowe pirsa ora piantune wis gagah. Kita nak awake lemu duwite akeh, Dik. Nah, Sing ngomong sapa? lho kuwi kita nak piyayine kita nak lemu wis kita lho ki don tas iki pra duit tok anggit wae. Wong Kuwi koperasi nek Mas Mustofa lemu. Heeh. Wah aku lemu yo kere. Ya beda, lemumu ki lemu penyakit, aku lemu sehat, Ngece penyakit sehat. piye? Lah piye? Wah sing ngomong sapa aku lemu penyakit. Lah iso. Aku lemu yo sehat. Sehat apa? Lho kuwi ora ngerti ya piye? Piye? Oh nami kula Kismaran asli. Heeh. Awakku lemu kakean gizi. Yen aku nesu bojoku wedi, aku dicandak terus diemii. Alah.
senengane iso mik barang. Mergo dimiki lho aku lemu. Iso mik. Kuwi Pak Mas Mustofa. Mas Mustofa. Asma Kinarya Japa. Apa? Jeneng minangka donga. Jeneng minangka donga. Diartekno sing apik. Anane ketoprak panggung ngadeg magrong-magrong ning kene sebabe ya saka Pak Mustofa, Mas Mustofa ki siap untuk menjadi donatur utama. MUSTOFA. Oh nganggo F. Ya per huruf diartekno sing apik. Nek wis diartekno sing apik, Ya kudune ya pangerten ya Dik ya. ha iya sesuai karo nek diartekno sing apik, mengko diwenehi dhuwit. Senenganmu ya aja ngono. Kuwi nek pomone perkara kok diwenehi ya alhamdulillah, upama ora ya Ya kebangetan. iso kebangetan. Ana tetembungan, Ada tembungane apa? asadaqatu lidafil bala. Maksude apa Pak Wong Nang? gelem sedekah bakal didohno saka bala. Lah iki lho Yen pengin adoh saka bala, adoh saka penyakit, adoh saka sial diangkal, semakin sukses usahanya sedekah karo dagelan. Allah sudah kok kabeh. Diartekno sing apik sik. M manungsa sing duweni watak dermawan. Itulah Mas Mustofa, Bapak Mustofa dermawan. Dermawan. Ketoprak iki enteke pirang-pirang. Ayo Pak Mustofa iki ora mung trimo dermawan, Piye? derbengi barang. Kok iso derbengi? Lho gak dermawan tekan bengi. Ya, tegese dermawan iki gelem weweh ngono lho. Oh, tak kira dermawan iki nek awan tok. Sregep sedekah, gelem Sregep weweh. sedekah. Itu Mas Mustofa. Ketoprak iki enteke akeh lho. Ki munggon panganan tulisane Arta Maju Jaya. Lho. Donature saka Arta Maju Jaya. Itulah Itulah anggota ketoprak tini kuncori wong 70. 70. Iki para kaya nanggap garong terang-terangan ya. Doyan mangan kabeh. Doyan mangan kabeh. Urung rokoke. Mangan iso muke. Apa teko awan? Heeh. Pak awan to, lagi awet imu. Heeh. Tak lele. Lele. Lu lagi pertengahan wis teko neh soto. Lah iya. Lu ayo jek ana seneke. Heeh. Iki lho nganti do Lele sayur bening ya Pak Nang. Ning sayange sithik Pak Mustofa. piye? Sing goreng lele kurang garing. Lho kok iso? Lho, aku mangan nyeduk sayur bening. Heeh. Lele tak cemplonge, lelene urip. Ana kok lele korip neh. Mosok lele sorip neh nggon sayur bening. Kuwi M manungsa sing sregep dermawan. Usahane semakin sukses. Anggone usaha KSP mbuh apa wae insyaallah semakin sukses mergo gelem sedekah dermawan. Itulah Mas Mustofa. Tepuk tangan untuk Mas Mustofa. Loh, Tepuk tangane yo nyekleki sotang. lah wong wis gak anu wonge. Wong sepi do balik kok. Kantore yo gowedene Kantore gedine ramum. Tak kira kok kaduan iki masjid apa-apa tibake kantor. Ngerti gak iki, Dik? Apa? Mas Mustofa kok ngetingetan ngerti gak? Lah, gini. Karo garwane lagi rasan-rasan cangkeme dagelan gambleh pinter men. Padune arep njaluk saweran. Iku ngono ya. Iki yo kok ngece Pak Mustofa ngarep mbok kandhake kok saweran. Ora. Sedekah. Oh iya ndeng sedekah lali aku. Kanggone Mas Mustofa ki ora ana sanyawer. Ning sedekah. MUUS sukses. Sukses rumah tanggane, ya sukses usahane. Itulah Bapak Mustofa. Tepuk tangan untuk Mas Mustofa. Lho, cocok lah Dik. Wis Dik, kayak Pak Mustofa wis lirik kita mbok menawa. Lah, kok arep lho, tak kira nganu arep laput sebenarnya arep ganti baterai. Lah ya aku tiwas mak teratap lho. Tiwas biru-biru lho, Dik. Iya, Tak kira gambare pahlawan kok tulisane ABC. tak kira kongkonane Pak Mustofa. Sebenarnya kok arep ngelungi baterai diganti. MUS. Terus paneh Dik. T. Tertib. Tertib dalam sing penting iki nggone iki. Wong usaha nak tertib, karo bojo tertib, karo aturan negara tertib, karo pemerintah tertib, apa wae disiplin waktu, disiplin apapun, insya Allah sukses. Itulah usahanya dari KSP Arta Maju Jaya. Yo, tepuk tangan. Ki so aku nak anu tak mrene tak nggawa BPKB aku. Ngutang anu MUST. Kedap. Lah.
MUSTO ora pamrih gelem sedekah nambahi dadi donatur nggon ketoprak ki ora pamrih betek-beteke pengin ngramekno desane ngrampe nyenengno masyarakate supaya pas hari kemerdekaan iki bener-bener masyarakat merasakan yang namanya merdeka. Itulah Pak Mustofa. merdeka ya nduduhke ben masyarakat iki guyub rukun F fantastis anggone bener-bener labet karo desa, labet karo masyarakat, karo pemuda kuwi apik dirangkul, ayo bareng-bareng bangun desane. Itulah Pak Mustofa. percaya aku nek karo pemuda kene Iya, mau kabeh penonton mergo ben tertib lan maling kabeh apa ana tukang parkire Kono. ngerti nek awake dhewe iki anggota ketoprak Ketoprak. nek nggon liya kadang ditarik parkir kene ora Dik mboten sah Mas Wong jenengan anggota. Apike masyarakat biasa. kene iki kuwi. Sik Dik wis tekan EF meh terakhir A Dik. Sik urung ana ngono Dik. ana apa Mbok menawa ana utusan mrene. Urung teko Dik. kon lah apa Yo mbok menawa kok. kon nyulek mripatmu Ora. Iki lho Pak Mustofa wis minger. Maune wis kadhep rono iki balik rene berarti kitane ana tanda-tanda gitu. tanda-tanda apa Mbok menawa. wis entek ning taman kabeh Lah iki. Oh, lagi. Wah. Siap, siap be, siap. Lo, capek. kok malah Mbah Mustofa sing ngawe Iki moro sepuhe. iki ngapunten Darah iki. tiwas tak ece lho Ngono, Mbak. Terus jenengan gawono pacul jalan pacul cengele. Lah ampun ngoten Bu lah. Lah lho. Lah mboten lah. Nggih, ngapunten niki butuh doyan iki. Butuh doyan. Ngertose iki judak. ngapunten nggih Bu kula mboten ngertos kok tapi jenengan ayu saestu kok Pasis kan. Gayane kok ya. iki Mbah sinten namine Mbah Sinten? Narti Cek lali jenenge dhewe. kupingmu wis genah Mbah Narti nggih. Oh, Mbah Narti. Mbah Narti Mbah Narti. Kok tugasmu ngartekno Mbah Narti karo garwane Pak Mustofa. Iya. kowe ngerti gawe Sing terakhir urung. Ayo didongakno Pak Mustofa sak keluarga muga-muga ayem tentrem rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah insyaallah amal ibadahe iso kanggo mengko sak keluarga munggah swarga kabeh amin Allahumma amin lho cocok masuk saiki garwane Pak Mustofa Bu karo Mustofa ibu mertua Bu Narti Bu Narti garwane Pak Mustofa sapa Bu Mustofa Wis ora ngerti nek aku ngerti sapa awite ki L leres mboten L Mbak ya L B A terus S T I N I Bulastini leres napa mboten leres nggih oh cocok ayo ora gubik-gubik iki cecoke gak ora-ora ning heeh artikno Mbak Lastini L lembah manah piyantunipun wah iya terus lembah manah wong wedok iki kok lembah manah mesti sing lanang ya ayem nek wis ayem mengko keluargane mesti dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah cocok L akhlake apik lho wong wedok kaya wis duwe akhlak apik Iya. mesti bojone ya seneng ana tembange Roma Irama wis Piye, ana. Dik? Setiap keindahan perhiasan dunia iya hanya istri saleha iya perhiasan dunia terus nek akhlake apik mesti solehah iya wis solehah keluargane mesti sakinah mawaddah warahmah LA S sukses heeh ya sumanak
Dadi grapyak sumanak gelem nyoparuh sapa Ora wae. sombong. Ora sombong. Iya. Lho nek wong wedok wis kok semanak karo tangga teparo mesti rukun. Rukun. Karo tangga teparo wae rukun, mesti keluargane sakinah mawaddah warahmah. Awet tau kok sakinah mawaddah warahmah. Terus sing omeh padha karo sing arep. Sapa? Kitane mau. Oh iki rumangsamu. Sakinah mawaddah warahmah. T jajal. T. Takwa kepada Tuhan yang Maha Esa. Lho wong wedok kok takwa karo Gusti Allah mesti karo bojone ya taat. Lho nek wis taat keluargane mesti sakinah mawaddah warahmah. Kok padha teh. Artine kok bulet ning sakinah mawaddah warahmah. LSI. Inilah contoh istri yang solehah. Iya, Dik. Lo istri nek solehah mesti keluargane sakinah mawaddah warahmah. Lho Mbak Lastini, entek ngartekno awetmu kok bulet sakinah mawaddah warahmah terus sih. Ora ana kliasine blas. N. Nurut karo garwane. Terus? Wong wedok kok nurut karo garwane mesti keluargane sakinah mawaddah warahmah. Padha nek sing terakhir I jajal. Insyaallah besok munggah swarga. Terus? Mergo keluargane sakinah mawaddah warahmah. Awet mau kok bulet sakinah mawaddah warahmah iki lho. Senengane Mbah Narti nek iso kowe. Sapa? Mbah Narti mbok artekno. Mbah Narti, pucil lah. Piye? N. Nika lho piantunipun. Iya. A. Ayu piantunipun. Iya pinter. Ya bet kek dhuwit to. R. R kok. R. Rukun karo tanggane. Iya itulah Mbah Narti. Itulah Mbah Narti. T. Oh tetep cantik walaupun sudah tua. Kowe pinter ngerayu lho bar kek dhuwit to iki mau. Ah ya bener. Biasa ya Mbah ya. I sing terakhir. Iki lho Mbah Narti wis ketok tetep ayu. Bulet omonganmu. Ngono kok ya. Iki bakune awet dhewe melu seneng-seneng karo warga kene dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Ya matur nuwun karo Pak Mustofa. Karo Pak Mustofa, Ki karo warga kanca-kanca, kene. heeh, bar kuwi nek apa ngeleh apa iki dicawisi gedang. Gedhi. Kae kok kon menek dhewe. Gedange wong mburi ya gedang tok wong isine tanduran gedang pirang-pirang ning kono. Mula muga-muga bener-bener dalam rangka Hari Kemerdekaan Republik Indonesia. Iki bener-bener yang ke-80, 8 karo 0. 8 ki angkane puter ngene tanpa ana mandeke. Angka kemuliaan, 8 ki angka mulya. Kok iso? Ya angka mulya, hitungane akeh, 8 9 ki angka mulya. Mergo gak ana pedote 8 ya nganu terus, gak ana pedote. Ateges muga-muga mulyaning masyarakat dusun Mangunan, Desa Karangsari, Kecamatan Brati, Kabupaten Grobogan ora ana pedote. Ning 0 ki pralambange Gusti Kang Maha Agung. Kok iso? Ora katon, 0 ki ora katon. Kuwi pralambange Gusti ora katon, ning ana ning ati. Ateges mbok mulya kaya apa, uripe sejahtera kaya apa, tetep iling karo Gustine, iling karo sing gawe urip, kudu iling lan waspada ngibadah. Lho, ki mula angka 80 pralambange kaya ngono ki mau. Lah gini ya kok apa jenengane awake dhewe iki saben Agustus mesti memperingati Hari Kemerdekaan. Mergo iki memperingati wujud syukur, mergo iki rasa syukure masyarakat. Mula diperingati Hari Kemerdekaan. Sebabe Lah yo sebabe rasa syukur. syukur. Heeh. Nah aku ora. Lah apa? Ora mung trimo syukur. Lah apa? Ya syukure ki iya. Ning paling ora ki awake dhewe kudu ngiling-iling. Kiling-kiling piye? Dadi saiki mergo Indonesia wis merdeka. Heeh. Kowe ketoprakan ngene iki iso bebas. Oh iya. Coba nek biyen isih ana Zaman penjajahan. Wah, ketoprakane ana dagelan gambleh ditembak karo londo uteke ndledek. Ana sniper ya. Oh iya. Mula diarani merdeka ki Merdeka. merdeka. Mer ki merasa nyaman dan aman, tidak ada paksaan atau apa jenengane ancaman dari orang lain. Betul. Oh,
D. Dengan mewujudkan kesejahteraan dan kemakmuran yang adil dan beradab ateges kudu merata. Oke. Lho, K. Kabeh warga utamane warga dusun kene, dusun Mangunan muga-muga desane gemah ripah loh jinawi tata tentrem raharja amin Allahumma amin. Wis ketok nek warga kene iki ayem tentrem delok. Dalan iki ora mung trima kono tok, tekan ngarep omahe cor beton. Iya dicor beton kabeh dicor. Pembangunan kowe awakmu mubeng kono mau kabeh cor-coran kono ki ya nembe ana pembangunan sing ana tumpukan. Kamangka sing dalan raya kono sok ana sing elek, sing ana sing groncal barang ya. Iya. Ning darung mlebu mrene pranyata dalane halus. Halus. Aku betonisasi lancar. Tekan kene aku ya wis ngewangi apa pembangunan. Lho ning kudul mau ana tumpukan hebel, bataringan tak wangi sesuk ben tukange iki enteng gaweane. Mbok wangi piye? Ya tak wangi nelesi. Lha dadak mbok telesi nggo apa kowe iki? Aku mau nguyuh ning kono ben sesuk. Nguyuh nang kono mbok omongke kok tukange sisa nak ngidak-ngidak nggon kono ambune pesing berarti uyahmu. Ben rasa ngekom hebele. Wes senengane. Untung kok nggonmu ora dicaplok karo mula bengi iki dalam rangka mengisi kemerdekaan ya kaya ngene iki. Ya. Kejaba nguri-nguri ning ya ngurip-ngurip kesenian. Betul, dengan budaya insya Allah negara semakin jaya. Betul. Loh, apa sing arep dibanggakno bangsa Indonesia iki ya budayane sing adiluhur ki mau. Contone kaya ketoprak. Iki Siti Iding mergo ki yo diwekas karo mburi lakon iku jek dawa, kamangke wis jam 2 punjul. Sak lagu terus mengko ben nganu apa nutukno ngono. Ya iki mangkal wae dhewe ya momong nek ditinggal gambleh. Lah iya nek momonganmu ilang. Lah ya malah medeni. Dikeki lagu apa? Monggo iki tawakke karo Bu Las karo Bulas karo ngersakno Bu lagu Narti. Mbak sinten asmane, Mbak? Mbak Tini. Pengen apa, Mbak? Hah? Anggir wae. Kuwi lho ana ngomong anu. Sing mau ana jalukan sing durung dikeki. Apa? Jambu alas iki mau. Apa ono? Ana ndik mau durung dikeki terus dirampungke. Jambu alas terus mengko oh, ganti gak aku di ganti deh aja jambu alas. Diarani lagu wajib. Ngersakno napa, Mbak? Mbah Narti. Ngersake. Bae ngersakno napa, bae? Oh, jambu alas. Lho, bae kita jambu alas. Kandhani kok mengeyelkan diri wong. Kene iki wis diomongi ning buri mau. Cocok karo impen. Oh, Mbak Narti kalian ayub nggih. Nggih, Mbak Narti kalian ayub nggih. Yo, jambu alas kok. Ben iku momongane awake dhewe teko rene. Iki wis jam 2 luwih kok nak momongane teko dhewe. Ora apa-apa toprak ilmu spesial kok rampung pas adzan subuh. Enggak, jari jam 7 kok. Nggih, Mbak Narti nggih. Mangke rampung adzan subuh nggih. Nggih. Upacara apa tanggal selawe upacara. Yo, jambu alas katos. Jalukane Mbah Narti. Nek diaturi ndak jaluk neh gitu. Atur sing kathah. Lho, siap ya. Jambu alas metu neh iki kok. Mbah, gentosan mriko sing kendang mangke diaturi nggih. Wah. Nggih, sing ngendang ben semangat Mbah Narti. So. Bojomu tak silihe yen penak tak balekke. Kelingan manis esemi terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange Wasik karep atiku pengen dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora
kelakon melu duweni. Tekno, Mbah. Yo. Dum. Awas. Wasik. Go. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula, Ada semut. dong kandha jadi Matur nuwun, Mbak. Lastini. Sumpah ning Oke, ayo, Mbak. Berarti dadi kami tekate hati ora bakal luru ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati seneng laris hati bareng-bareng dilakoni. jambu alas sedhek manis rasane. manis rasane. Nadyan dilas tak enteni randane. Yo. Sayang wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni. Gandeng diaturi sawerake Sudako. Heeh. Diat sak lagu neh. Iki mergo ledek ketheke ya wis metu. Oh, ben iki ben joget. Ben joget Tek momongane dhewe ben joget. bentuk sawerah. Ledek tek ya. Agune apa, Lek? Agune nuke apa? Piye to? Agune apa? Mudeng, omongane mudeng. Asune sapa? Lah cangkemmu. Apa? Agune apa? Sik, ditawakno Mbah Narti ngersano napa Mbah Narti? Apa Mbah? Kalau takoki Mbah Narti, Mbah Narti. Mbah Narti ngersakno lagu apa njajal? alah. Mbah wis kangelan kok ya. Berarti weh Prau layar. Oh, ayo. Prau layar dados col. Yo. Dadekno. Prau layar. Ayo layar, yo. Oke, Prau layar. Dados. Tak gang. Mbah Narti. Yo. Monggo Pak Mustofa. Ya kancane kisik gembira Ayo, Bandung Rek. Lihat numpak perahu layar ning dina minggu nyatani Ini Kuncoro Risting Jaya Rental Audio
goyang bareng lagi boloyo. Goyang joget dhewe. Ya kancane gising gembira alirat Asik. Ayo le, alah-alah. Ayo, asik, asik. Riyak numpak prau Ayo. Duduk getak. minggu kepariwisata So. Kakon ngawe-ngawe Prayogane becik bali wae dening sesa-esa lumayan ya Wah, nu oleh. sampun nggih Mbak Enuk ya. Dungane Oh, awake ya. dhewe kagem Pak Mustofa, Bu Lastini, Bu Narti sak keluarga ora rugi ning moga-moga semak saya bati. Betul. Tuna satak bati sanak bakal insyaallah malah tambah melimpah ruah rezekine amin Allahumma. Amin. Kena kanggo sangung ibadah. Dah. Pokoknya nanggap ketoprak tini kuncoro ki gak rugi. Gak rugine be. Pokoknya nek ora nanggap kuwi baru rugi. Lho sing rugi sapa? Kok Awake dhewe. Kok iso rugi? Ora entuk tanggapan. Kok sedengane. Sik, Aku neng aku. Awakmu yo seneng ya bengi iki. seneng apa meneng? Neng. Malah meneng. Kena jingkak-jingkak. Upengmu le. Kuping bosoknya. Tok we. Masa kuping dibotok? Lah, kok otok? Lah apa? Upengmu ki ra ungu. Ora krungu. Heeh. Anu le, Piye? tekoku omahmu ya ana gawene. Awakmu rene iki ana gawene. Gawene apa? Gawene apa? Lah, Wong ngomong Ngomong sing apik. Ah. Rodok mengarep cetok disyuting. Disyuting Kelu. Nah, karo Dijaya Multimedia. Ben ketok cetok. ayo ya Lah Allah. yo ora ora kaya kantor. Aku wawah odiah aku. Malah iki lho lek musisi lah iya. Kuwi gatine utawa perlune rene iki lah apa? Aku kan ape dadi nganten. Aja sembrono lho. Ini Kok upama dadi nganten, iki sing dadi bojomu iki kewan apa? lho. Aku ki malah ndok anggap kewan. Aku ki yo wong e. Apa to ngamuk ra goto kok iso ameh dadi nganten sing gelem ku sapa? Ala nuduhku juot le. Heh? Ala nuduhku juot. Calon bojomu Juot. jos. Sapa? Kalmune kuwi to anake ratu aja pae. Apa aku karo mbokku ki sing iki ngamarono ning Omongan aja saru. Sik. apa? Calon bojone kok joh maksudnya. Oh, Kowe Omongan sing toto. ngomong ya wis cilik kok iso ora ngerti lho. Sing apik nah omongan. kowe nak ngono. Bocah kok. Kowe nak ngono dadi aku no. Piye? Oh, ngomno. Sing cetos. Lah, Lah bojomu calon bojomu piye? Ala nuduhku ki juot. Ya toh. Calon bojone iki bos. Oh, bos. Oh iya. Bos apa le? Aduh, apik. Jos. Tukang ngedos. Ate ngejos kuwe kuwi. Jos. Jos. Jos Sapa siapa? mau jenenge? Kalmuneng. Lah, kalmuneng anake ratu aja pahit. Bojomu lara kuwi.
Ya, bocah loro kuning ameh dipek bojo. Kuping ilikmu ra cetha. Bojone loro kuning. Saka Sunan Kuning. Wis tutup. Saiki ngaleh ning Jono turahane. ngaleh ning Bandungan. Lha kok apal meneh? Aku dene ono karo Mario Nember. Aku melu ngono. Apa melu? Aja. Apa to wi? Ning kono ki saiki gek ana mall anyar akeh ning kono. Oh, Mall no. apa? Ada. Masa ngono. Oh, anggere Sangat iku Mojopahit Fatma ada ning Bandungan kono kuwi. Ada apa? Aku anggere lewat ki ada kamar akeh ning kono. Ning do penyakiten ya. Wonge do penyakiten ya. Kok iso penyakitan? Tak jungokno nggon kamar ki abane. Udah apa? Rahman gitu. Piye bojone mejos. Terus aku karo lekmu siji iki Jenenge sapa mau? Kalmuning. Aja sembrono lho. Sekar Kemuning. Aja sembrono. Apa? Sekar Kemuning ki anake Ratu Mojopahit. Iya. Lah mosok gelem karo Masa didapurane kaya Mojopahit kok iso blokok gelem karo montrot. rupamu lho. Iya, sapa ngerti kok napa aku karo mbokku Wis rasa sembrono. Ora Aduh. usah Ratu Mojopahit. Apa? Aja Wong anak gantune gue ya. Jahyo sing mesti gelem kok. Duh. Jadi ngendi? Alah cedak nggonmu lho. Wis rawe entuk. Niki iso lho iki ono to. Kok sih? Kok iso awakmu kenal karo Sekar Kemuning kuwi piye ceritane? Jane ini aku ngendus. Aku teng. Aku teng. Lho, kowe iki angon wedhus ceng. Oh, Ono wedhus ceng. wedhus ya seteng iki piye maksud? Oh, wedhus kok iso ceng lho. Aja iki aku ngomong bedut. Aku kan kesel. Oh, kesel. Aku kesel. Kesel. Turu. Ulu malah tok kamuning. Aku ngipi. Sik to. Angon wedhus, turu, Terus Aku kesel, kesel turu. turu. Kepethuk. tok kamuning. Lho kuwi lak mung ngimpi. Ning jebul ki yo nata kok lek. Lho jare turu kok iso nyoto iki piye? Nyatane ngono kok. Bareng kowe tangi, Heeh. ana Sekar Kemuning. Heeh. Oh. Lah terus Lho piye? karepmu piye? Ayo, besok ki pake lomboke ngamal ning kowe kon melu rono. Lho, Pak ya karo karo mbok ngamar. ngamar kok aku mbok kon melu ora Iki ganggu genah apa ora? piye? Wong tuwa ngamar aku dukun ngedepi iki genah apa ora? Pak karo mbuke ngamar iki. Asonte iki amaran lho pendadi nandan. Oh, lamaran. Kon lamar. Heeh. Yo yo, sapa Kowe- berarti awakmu? Iya, kowe kon lalu. Kowe wis ngomong karo biyungmu? Wes lek kon nene aku lek. Oh, kon ngandani aku. Ya wis ayo nek. Ayo lek. Ya. Bocah koyo lah mlakune koyo ngono kok. Ya wis ora apa-apa jenenge momongan kowe lak ketang piye ya kudu ditutke ya. Ditutke lah.